Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sa'adatul muhtaromin, para alim, para kiai, ibu nyai ingkang sanget kula takdimi, kula cadhong barokah doanipun al-atos sahibul karomah al-mukarram Singgah Haji Raden Rahmat Bahlil Abdul Hamid, ugi Ibu Nyai Hajah Rifah Mudayana, dalah ahli bait ingkang saged kita atu-atu berkah doanipun Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Raden Agus Gumilang Abdul Hamid, Al-Mukarram Bapak Haji Raden Abdul Hadi Zain, Al-Mukarram Bapak Haji Taufik Murtado, Al-Mukarram Bapak Haji Nur Salim Zahra, ngarsanipun Duriyah Al-Mahburlah Sibak Haji Raden Abdul Hamid Usman, Duriyah Al-Mahburlah Sibak Haji Raden Asy'ari Demesan, ngarsanipun Al-Mukarram Bapak Haji Faruk Samsudin, Bapak Kiyaipun Sibak Kyai Muhammad Sa'dullah, Bapak Kyai Athaillah Zaini, Bapak Kyai Hasanul Apol, lan sedaya kiai ingkang rawuh sinasa boten sebat asma karimipun, sedaya ingkang sanget kita hormati, kita mulyakaken. Para pini sepuh kakung putri ingkang gahati hormatan, para priyagung panembahan dalam penembahan praja, jabat pemerintah, Binanggung, Bapak Camat beserta jajaran Forkop Bincang, Bapak Kepala Desa Perubahan dalam jangkeping para perangkatipun, pangarsa dusun, sedaya tokoh-tokoh masyarakat, ugi Alhamdulillah Haji Soleh, ugi ngarsanipun Bapak Haji Hadi Wahyono dalam Kasepuan Mujahadah Darul Hikmah, dalah sedaya jamaahipun ingkang sanget kita mulyakaken. Panitia penyelenggara pengajian dalam rangka syukuran mujahadah bulan Muharram, jamaah mujahadah Darul Hikmah ugi syukuran pundhuripun ibadah haji Ibu Nyai Hajah Rifah Mudayana ingkang sanget winantu sukabasi. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah pengajian ingkang minulya budi, kadang kaneman, para santri kakung putri ingkang kinasih, jamaah sholawat ingkang derek ngregengaken pawiwahan, sedaya ingkang derek rawuh
wonten ing majelis pengajian syukuran dipilaksana menika ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Sehat-sehat badanipun, panjang yuswanipun, gampil urusanipun, tentrem rumah tangganipun, kathah rezekinipun, lunes utangipun, soleh solihah putra wayahipun, istiqomah ibadahipun, selamat bejo donya akhiratipun. Lumantar mujahadah, lumantar ngaji, nek ana dulur sing kek susah ya muga enggal ilang susahe nalika semangke. Sing kek sulit ilang sulite nalika gampangé. Sing gerah ilang penyakite. Sing lara mripat ilang larane aja mripate. Allahumma amin. Murwakani atur puji pangalebana syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah ingkang tasih babar kanugrahan paring rahmat paring nikmat dhateng panjenengan lan kula kalebet wekdal menika tasih pun paringi kesempatan sareng-sareng derek aken syukuran pengajian mujahadah lan ugi kundur haji kanthi pinaringan ridhanipun Allah tan manggih alakan. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sholawat salam rahmatipun Allah katur katetepaken dhateng mustikaning jagat sekaring bawana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang panjenengan lan kula estu budidaya derek sunahipun, derek dawuhipun, derek tuntunanipun pangajab muga-muga diakoni minangka umatipun Rasulullah benjing dinten kiamat pinaringan syafaatul utma. Amin Allahumma. Alhamdulillah wa syukru lillah. Derek remen lan syukur mujahadah muharramat darul hikmah saged lumampah istiqomah. Muga-muga kedepan tambah rebaka gawe sarana gedhepe nang ngersanipun Gusti Allah. Wujud anggenipun purna mujahadah wekdal menika pun wontenaken pengajian syukuran kaliyan mugi-mugi anggenipun Ibu Nyai Hajah Rifah kembali kundur tindakan ibadah saestu kundur beto barokah tumrap kita sedaya saestu pinaringan hajat mabrurah. Allahumma. Wong ngaji ibadah sing gampang lakune enteng caca kok gampang ming turun makan leres nggih. Dugi mriki ya wis tatake kursi. Iku tatake menapa dhewe? Pasake tratak. Pasake no masak dhewek, Bu. Nek masang dhewek ora sida pengajian sampean keduduk pringe utawa keduduk kan napa wesine lak ora sida. Wis diaturi pasukan. Ana sing wis pinter. Ana sing nang senegara ke Bali, ya. Nggih, mula ibu-ibu nek ngaji niku do metot tas. Ngerti rahasiane. Nggih gawa rukuh kok senek. Nek kabeh rukuh. Ning gedhe ganjarane, cobi mawon. Pinarak sak jam nang majelis taklim niku direken luwih utama timbang nindake salat sunat 1000 rakaat. Alhamdulillah. Nate bus salat sunat 1000 rakaat dereng nyoba men semaput traweh sak witire 23 ana sing mlincur kok. Ya Allah, saking mulyane wong ngaji Kanjeng Nabi dawuh man salaka
tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge ngambah dalan golek ngilmu, mongko Allah gampangake dalane nang swarga. Allahumma mung atur prisa jebul swarga karo neraka niku bedane tipis. Wonten hadis diterangake ngeten. Hujibatin naru bisyahawati wa hujibatil jannatu bil makarihi. Neraka niku ditutup rapet men jamaah mujahadah Darul Hikmah, wong kerumpaan, wong kajoran, wong Magelang, wong Temanggung, wong Dimawon boten saged mlebet. Allahumma ning tutup neraka niku perkara sing nyenengake. Bu, tutup neraka ki perkara sing napa? Nyenengake. Biling-iling. Swarga nggih ditutup rapet. Men hajingan boten mlebet. Nek haji mlebet, nek ngan boten. Ning tutup swarga ki jebul perkara sing megahi. Tutup swarga perkara sing apa, Bu? Megahi. Tak contoh. Wonten piantun kerumpaan, kajoran, Magelang, Temanggung, endi mawon. Wis sregep salat berjamaah. Saya boten. Mongko griyane nggih tebih ka masjid, tebih ka musala. Saya boten. Ning ana kabare wong cepak masjid, cepak musala ratu jamaah. Wonten boten? Piyantunipun nggih nderek ngaos nggih. Nggih kerudunge werna apa? Masyaallah. Ana wong Islam wis sregep salat berjamaah. Wis tata-tata arak salat jamaah nek piyantun putri wis ngagem rukuh. Ge arak mangkat udan deres mongko mboten gadah payung. Sida mangkat mboten. Mboten sepakat nggih. Esuke takoni karo kandhang nome yu apa hakok mambeng ora jamaah isa hawis tata-tata ngari makate udan terus moko ora ndek payung awegah den swarga ke megah orang ndek payung udan terus ning kok krungu gamelan dituthuk kabyak nyilih payung ngon ponakane jebul ngumpulane wis dienggo dhewe mlipir-mlipir wong gek ora ndek dhuwite adol pitih niku modele wong Amerika niku ndalangan nek Amerika men kiai saleh endi nggih iya nek Ameriki kerumpaan cetha wis nggih wingi begitu sasi Ramadan purna Syawal kaidah besar undangan ating jedul ndak leres. Nggih berarti kaya mulakno sinoso telat tetap mengucapkan selamat memperingati hari kondangan nasi yun. Ana wong kerumpaan sedina kondangan ronggon. Teng gedung kabeh sistem sama standing partai jukuk dhewe. Dipresani wah pasukanane dan menarik enak kabeh. Akhire jukuk kabeh. Ngono ya didahar kabeh. Kondur kondangan awak saya, awak lurah, mripat ngantuk weteng tuwuk. Saene napa Bu? Tilem cerdas. Gek makan saya. Adine teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Joyu yasinang niki. Njur takon domon sapa lor kae kelingan anggone lor kae mesti pacetane petotang saku balung kuwuk wedangewe ora legi. Akhire jawabe gampang awegah den swarga ke megah. Cara kok sida mangkat yasinan, jo maca Quran surat Yasin tok iki. Kanjeng Nabi dawuh al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin.
surga merindukan 4 golongan manusia. Sinten wong sing diarep arep swarga? Satu di antaranya talil Quran, wong sing demen maca Quran diarep arep swarga nek ati apal Quran. Sudah sana mustiko. Top. Ning gandeng wegah durasi diarep arep swarga. Mergo swarga kuwi megahi. Yo jane awak jan saya rada lumrah. Mripat yo ngantuk wetenge tuwuk. Garak mapan kok krungu swara kidul kae apa manuk. Pakanane apa? Krungu ngoten niku kok ilang sayae, mari ngantuke cincing merongos nang ngarepan. Niki modele wong Ameri. Saya wis muni Ameri. Masya Allah. Den swarga kon neraka ki bedane ngoten niku. Nek grup selawatan iki jajal tak tese iki iso ora to? Cok muni ngene. Suwarga tansah mengolawange dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syari wa darati fatayati رات العالمين يا أهيل الجود والكرم tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik angel lakone akeh godane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syari wa darati fatayati رات العالمين يا أهيل الجود والكرم tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosa pancene gampang aja turuti godane setan sing ngajak marang kasengsara ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syari wa darati fatayati رات العالمين يا أهيل الجود والكرم صلوا على Nabi Muhammad. Tiket swarga regane murah ning aneh akeh sebabna.
Contoh sing gampang. Ngaji